warsa paguyuban krawitan Ngesti Luhur kaping 12 Gereja Kristen Jawi Pekalongan 28 Juli 2020. Sumangga para sedherek ingkang kinasih, saderengipun kalampah wonten ing pahargyan samangke, sumangga kita sami bukani kanthi pandonga ingkang badhe kasarira. Bapak sujud sumangga. Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing ngarsanipun Gusti, saderengipun kita mahargya pengetan tanggap warsa Ngesti Luhur, sumangga kita sowan wonten ing ngarsanipun Gusti kanthi pandonga kawula dherekaken. Rama Allah seban kawula ingkang didampar wonten kratering swarga ingkang mulya saha langgeng, ngaturaken agunging pamatur nuwun Duh Rama, bilih paduka sampun ngempalaken kawula sami, paduka sampun nuntun lampah kawula sami saking griya kawula piyambak-piyambak, paduka kempalaken wonten ing papan menika kanthi pinanggih ing kawilujengan. Duh Gusti, kawula badhe mahargya karawitan Ngesti Luhur GKJ Pekalongan ingkang kaping 12. Pramila Duh Gusti, lumampahing pahargyan menika areng paduka berkahi ing satemasaken lumampah kanthi lancar. Makaten ugi mbapile sedherek-sedherek kawula tasih wonten sing ing satengah-tengahing margi areng paduka tuntun lampahipun. Duh Gusti, mekaten pasambalan panyuwun kawula lan menawi anggen kawula matur wonten dosa ingkang semela wonten ing salabeting manah kawula, bareng paduka paring pangapunten ing Sang Kristus panyuwunan menika kawula jookaken. Matur nuwun Gusti. Amin. Kangge ngemut-emut kegiatanipun Ngesti Luhur ingkang taun-taun kepengker, sumangga kita sami mirsani video ingkang badhe dipun tayangaken wonten ing ngajeng panjenengan sami. Sumangga sugeng mirsani. Sumangga kita sami mirengaken sabdanipun Gusti ingkang badhe kasarira dening Bapak Pendeta Dwi Argo Mursito. Nggih, Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus, wonten ing pahargyan mirunggan anggen kita mengeti tanggap warsa ingkang kaping 12 paguyuban karawitan Ngesti Luhur GKJ Pekalongan. Kita badhe nampeni sabdanipun Gusti lan mugi lumantar sabda menika
kapitadosan kita tansah dipun kekahaken dening Gusti Allah sang saya kabangun lan diwasa. Saderengipun nampeni sabdanipun Gusti sumangga kita nyuwun pitulungan saking Sang Roh Suci lumantar pandonga kula dherekaken. Saestu kawula ngraosaken bingahing manah doalah. Awet ing kalodhangan menika paduka kempalaken kawula sami saperangan alit warganing pasamuan GKJ Pekalongan saperlu mahargya tanggap warsa ingkang kaping 12 paguyuban karawitan ngesti luhur GKJ Pekalongan. Lan ing satengahing pahargyan menika wonten wewengan ingkang mirunggan dene kawula sami saged nampeni sabda pangandika paduka ingkang suci. Kawula pitados pilih sabda paduka menika badhe dados pepadang tumrap manah kawula sami. Kani mengatakan doalah kalau saestu ngraosaken berkah paduka ingkang tansah tumrah lan lumintu wonten ing gesang kawula. Lan mugi gesang kawula tansah laras kalian karso paduka. Wonten ing Sang Kristus kawula ndedonga. Amin. Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus, sami sehat? Sehat jiwa dan raga nggih. Mugi-mugi raganipun sehat, ananging ugi menapa jiwanipun ugi sehat. Wonten satunggaling penelitian ingkang nedahaken bilih batosipun manungsa menika langkung saged ngraosaken ayem lan tentrem nalika mirengaken musik pentatonis. Lah menawi kita sakmanggih margya tanggap warsa karawitan gamelan menika rak nggih musik dengan tangga nada pentatonis bukan diatonis. Ternyata tangga nada pentatonis jiro lu mor pripun niku? Jiro lu pat mo nempi itu pentatonis, bukan do re mi fa sol la si do, itu diatonis. Ternyata membuat batin manusia itu lebih rileks dan lebih sehat. Menika ateges menawi kita menapa kekidungan lumantar iringan karawitan gending Jawi menika ateges kita saweg budidaya batin kita supados tansah bingah ayem lan tentrem. Kula nggadahi satunggaling kebiasaan wonten ing komputer menika download gending-gending Jawi ugi. Sanadyan to kula nggih mboten patosa mangertos bab karawitan ananging remen nalika mirengaken. Nek pas gaweane akeh, garapane yo angel, lagi kesel, lagi stres, ae ingkang kula setel musik-musik gamelan niku wau. Lajeng menapa? Oh, saestu saged rileks, saged santai malih. Kula ugi nyimpen flash disk ingkang isinipun lagu-lagu karawitan gending-gending Jawi. Kula beto, kula tancepke wonten ing sound system mobil. Nek pas kesah radi tebih, wah kok kesel bar saka rapat, bar saka macem-macem. Wah niku sinambi nyetir mobil kula setel lagu-lagu karawitan. Pranyata saestu anggenipun menapa manggalih nggih langkung ayem lan tentrem. Meskipun kadang-kadang sudah 15 menit nyetir wah kepenak ning njur kebablasan ngantuk wong kepenakan to terus wah kok malah ngantuk ki bahaya ya wis ganti lagu liyane. Ganti lagu jazz napa rock napa pop dan sebagainya. Supados mboten ngantuk nek nyetir kan bahaya. Wonten ing kitab suci Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih bab kekidungan lan bab instrumen musik menika ugi kaanggep wigati mirungganipun tumrap Prabu Daud. Kula badhe maosaken kagem Bapak Ibu lan para sedherek sami satunggaling ayat ingkang nelakaken bilih musik instrumen menika wigati sanget tumrap umat Israel miturut menapa ingkang dipun ngendikaaken wonten ing
kitab suci Prajanjian Lami inggih menika setunggal babad atau satu tawarikh. Setunggal babad bab gangsal welas ayatipun ingkang angka 16. Mekaten suraosipun, setunggal babad bab gangsal welas ayat 16. Sang Prabu Daud dawuh marang para tetindihing wong Lewi supaya para sedulure sakula wangsa padha dikono ngadeg, yaiku para juru ngidung kalawan nggawa pirantine musik kayata slukat, celempung lan kecer. Leres nggih? Kecer. Sarta supaya padha ngunekake lagu-lagu gembira kang sora. Lah menika ingkang dipun ngendikaken dening Prabu Daud dawuh tumrap tiang-tiang Lewi supados sami miji para tiyang ingkang sami remen lan pinter anggenipun ngidung, boten namung ngidung kemawon ananging kinantenan piranti musik inggih menika slukat, celempung lan kecer. Cariyos menika pasamuan kinasih kelampahan nalika Prabu Daud lan umat Israel badhe mbekta tabut perjanjian, peti prajanjian saking griyanipun Obed Edom wonten ing tlatah Gad tumuju ing Yerusalem. Papan sampun kacawisaken wonten Yerusalem ananging peti prajanjian teksih dipunampiraken wonten ing griyanipun Obed Edom. Lah, anggenipun boyong peti prajanjian wau kinantenan kekidungan lan ugi iringan musik kidung ingkang gembira lan sora. Menika ateges bilih kekidungan musik menika dados lantaran anggenipun umat Israel rikala jamanipun Daud supados memuji asmanipun Gusti. Lah menika gambar-gambar alat musik utawi instrumen rikala semanten kinten-kinten mekaten. Ingkang sepisan menika slukat utawi gambus. Ya seperti gitar mandolin atau mandalin kita kira begitu ya. Tapi ini sudah zaman modern. Zaman Daud tentu lebih tradisional lagi. Alat musik yang memiliki dawai menika gambus utawi slukat. Salajengipun selanjutnya celempung utawi kecapi. Lah menika instrumen ingkang sampun biasa dipun ungelaken dening Sang Prabu Daud. Kita tahu bahwa Daud suka bernyanyi, suka menulis syair, suka berpuisi, suka bermazmur, dan dia juga pandai memainkan alat musik celempung menika, kecapi, seperti harpa kalau zaman modern ya. Semuanya menggunakan senar. Ingkang pungkasan menika kecer utawi ceracap kalau bahasa Indonesia. Kalau bahasa populernya itu simbal. Simbal. Kecrek napa nek wayang niku nggih. Tapi ini lebih besar. Jadi simbal logam yang dibenturkan mengeluarkan bunyi. Lah saking keterangan menika Bapak Ibu lan Saudara ingkang kinasih, menawi kita ningali sejarah pasamuan-pasamuan Kristen ing Jawi menika rikala semanten wonten mangsa ing pundi alat-alat musik menika dipun larang. Alat musik yang hanya boleh mengiringi ibadah itu hanyalah organ ya. Waktu itu belum ada organ, orgel yang pipe organ itu. Organ dengan pipa tenaga angin itu sebul. Nah niku. Orgel itu hanyalah satu-satunya musik yang boleh dipakai oleh gereja di Indonesia waktu itu untuk beribadah. Kenging menapa mangkaten awit menika warisan kabudayan Eropa mliginipun Walandi, Belanda. Nang gereja ora oleh nganggo gitar, nang gereja ora oleh nganggo piano, nang gereja ora oleh diiringi nganggo liyane. Kudune menggur orgel atau organ kuno begitu ya. Itu pernah gereja sampai sebegitunya ketat mengatur musik ibadah.
Kalau kita lihat perkembangan, lihatlah sekarang semua alat musik boleh dipergunakan untuk beribadah, tidak ada batasan apapun. Bahkan kalau mau alkitabiah, janjane simbal itu, drum itu lebih alkitabiah tinimbang kan kendang betul kan, Daud kan betul kendang gitu ya, tidak ada. Tapi itu simbal, ceracap itu lebih alkitabiah. Alat musik berdawai Daud menggunakannya, gitar dan sebagainya. Engkang badhe kula aturaken inggih menika kenging menapa Prabu Daud anggenipun boyong peti prajanjian perlu ngginakaken kekidungan lan ugi instrumen musik. Awit miturut kula wonten ing gesang kaimanan kita ingkang wigati menika boten namung pangertosan utawi pemahaman secara kognitif, rasional. Lumantar kekidungan, lumantar ukara-ukara ingkang endah, lirik-lirik atau syair lagu itu, lan lumantar ungeling instrumen musik ingkang dipun tuju menika batin. Anggenipun kita menika ngugemi iman dumateng Gusti Allah ingkang wigati boten namung pangertosan pemahaman, ananging ugi bab rasa. Nah, rasa itu bisa disentuh. Salah satunya adalah dengan instrumen, dengan syair, dengan musik, dengan nyanyian. Betapa pentingnya musik dalam kehidupan Raja Daud dan bangsa Israel waktu itu. Sehingga ia tidak hanya ingin mengajari umat Israel tentang pentingnya menyembah Allah, tetapi biarlah lewat rasa itulah mereka bisa tumbuh dan bersukacita. Next. Menika rumusipun menawi dipun tingali secara ilmiah menika kenging menapa kok kekidungan lan musik menika wigati panci wonten rumusipun miturut salah satunggaling teolog Friedrich von Hugel. Ini orang Belanda. Ngendikaken bilih wonten ing agami menika gesang kaimanan utawi kapitadosanipun manungsa menika wonten tigang perangan ingkang kedah jangkep. Tiga-tiganya sama-sama penting. Ingkang kapisan menika institusional. Semua agama perlu punya institusi. Sing mimpin sapa, organisasine piye, lenata piye. Nah, itu institusional. Menika wigati tumrap agami, tumrap iman kita sami. Ananging menawi namung nengenaken dimensi utawi elemen institusi, agami boten saged karaosaken ing salebeting batin. Perangan ingkang angka kalih inggih menika intelektual. Intelektual menika ngengingi bab piwulang, ajaran, doktrin. Tritunggal iki piye to? Trintas ki piye to? Nah, itu dijelaskan dengan dimensi-dimensi intelektual. Maksudnya ayat iki piye to? Kok Rasul Paulus ngendika ngene iki piye to maksude? Lah menika intelektual. Penjelasan-penjelasan itu penting sekali. Kalau agama tidak punya itu juga akan pincang. Tapi kalau hanya institusi dan intelektual nggih mboten jangkep. Von Hugel ngendikaken bilih wonten setunggal aspek, setunggal perangan ingkang boten saged dipun supekaken inggih menika dimensi mistikal. Wonten ing Kamus Besar Bahasa Indonesia, tembung mistik menika tegesipun mekaten supados mboten salah paham nggih. Subsistem yang ada dalam hampir semua agama dan sistem religi untuk memenuhi hasrat manusia mengalami dan merasakan emosi bersatu dengan Tuhan. Mengalami, merasakan emosi bersatu dengan Tuhan. Lah menika rasa menika panggenanipun wonten ing perangan mistikal menika. Jadi agama itu, iman itu bukan hanya soal aku paham ceritane Gusti Yesus, aku ngerti maksudnya Paulus, itu intelektual. Aku manut karo gereja, wong gereja iki organisasi punya otoritas. Aku manut karo Pak Pendeta ki sing tak ugemi umpamanipun. Itu adalah aspek institusional atau kelembagaan. Itu penting semuanya, otoritas. Tapi yang tidak kalah penting adalah aspek mistikal. Bagaimana aku melibatkan rasa, emosi bersatu dengan Tuhan.
tiang Jawi nggadhahi sesanti inggih menika manunggaling kawula lan Gusti. Manunggal. Nek mung paham itu belum beriman secara utuh, tapi dengan rasa kita bisa menyatu dengan Tuhan. Nah, rasa menika saged dipun gladi lumantar kekidungan, lumantar tembang, lumantar musik. Menawi samangke kita margya paguyuban karawitan ngesti luhur Ki Gajah Pekalongan ingkang tanggap warsa ingkang kaping 12. Lahirnya itu 19 Juli 2010. Seingat saya 2010 itu adalah ketika saya masih vikariat, setahun berikutnya tahbis jadi pendeta. Betul ya? Dan saya ingat betul 2011 itu ibadah penahbisan pendeta itu diiringi dengan karawitan. Nggih. Yang saya sesalkan waktu itu adalah Pak Andreas, gitu. Nggih, Bu Andreas nggih. Pak Andreas itu 2 hari sebelumnya ya. Oh, kok Pak Andreas, Pak Susgianto ya. Pak Susgianto, nuwun sewu. Pak Susgianto, 2 hari ini nggih. Pak Susgianto. Pak Andreas kan masih ngendang dan sebagainya. Pak Susgianto itu 2 hari sebelumnya katimbalan. Wah, niku. Kula kelingan niku. Karena karawitan terus Pak Susgianto MC, Pak Andreas yang ngendang dan sebagainya dan seterusnya. Lan sakmangke sampun tahun 2021, berarti sudah 12 tahun, berarti usia tahbisan saya sebagai pendeta juga sudah 11 tahun kurang lebih. Terus walaupun 11 tahun dadi pendeta. Nah, sesuk tekan pirang tahun nih, mboten ngertos. Mugi-mugi saklawase nggih nyuwun pantunganipun. Gitu. Nah, saking karawitan gending-gending Jawi, kita saged sinau bilih rasa menika wigati sangat. Aspek mistikal menika wigati sangat. Anggenipun kita gesang ing satengahing brayat, anggenipun kita gesang ing satengahing pasamuan gereja, anggen kita gesang ing satengahing masyarakat. Rasa menika wigati sangat. Dan hari ini ada banyak masalah yang dialami oleh manusia karena rasa itu jarang diasah. Kenging menapa kathah keributan wonten ing media sosial. Kenging menapa beda gereja, beda agama, beda suku do gelut do padu. Kula kinten salah satunggaling perkawis ingkang wigati inggih menika awit rasanipun menika sampun boten dipun asah lan dipun gladi kanthi saestu. Maka kalau Bapak Ibu masih melestarikan lan nguri-uri kabudayan Jawi awujud tetep tembang lan ugi musik karawitan, menika ateges panjenengan sami menika dados sarana, dados pirantinipun Gusti Allah supados manahipun, rasanipun lan batinipun manungsa-manungsa menika sami dipun asah, sami dipun gladi. Dan karawitan itu filosofinya sangat tinggi. Saking kathah instrumen menika pundi ingkang paling penting? Wah, sing paling apik iki mawon. Oh, slenteme iki sing paling top. Sing paling apik iki gonge. Napa? Mboten wonten to? Mboten wonten. Lah, rasa menika mekaten. Ora rumangsa wah aku sing paling pinter, aku sing paling ampuh, aku sing paling penting. Semuanya penting dan semuanya harus ada gitu ya. Nek kelong siji nggih mboten patoso jangkep. Sinaosa nggih mungel nek umpame kula ngrungokke wah penak ya. Soalnya kula mboten ngerti, oh jebule ana sing kurang. Ana sing fales kula nggih mboten mangertos. Ngerti kula wis pokoke penak wae, wong gamelan, penikmat. Saya bukan menguasai ilmunya, enggak ngerti teorinya. Nah, Pak Dar itu apa? Pendengarannya tengen, tengen. Titis, wah. Iki nek kae kok sing kae rada kurang cepet, wah. Terus sing kae kok rada ngene, wah itu talinganipun wah saestu tengen. Tapi Pak Dar itu menurut banyak orang, niki ngono lho Pak Dar niki miturut kanca-kanca lho, Pak Dar iki wong sabar banget lho. Aku salah yo ra diseneni. Aku kleru yo Pak Dar iki le napa nggih, le mulangi yo sabar tenan nggih. Nah itu kan saya percaya kalau tidak punya rasa nggih mesti galak toh. Tapi karena terlatih dengan karawitan gamelan rasane main. Nah itu akan beda.
Nalika para wiyaga menika nabuh nutuk gamelan menika ugi kedah mat-matan. Mat-matan menika mboten kok tapi lewat telinga ya. Oh, kayak kok iki sarep saling mendengar itu kayak Pak Pri wis mulai muni menapa niki bonang, terus bonang penerus dan sebagainya. Berarti kapan aku mlebu, kapan aku mulai iki kudu ngrungokke sik mat-matan. Terus kapan le ngidung niku nggih sok bareng sok mboten to. Mboten napa-napa. Nah niku kula ngerti kok ora bareng kae ngerti. Nah, niku meng kurang mat niku jane. Kurang le ngrungokke kurang biasa. Terus kae le ngendang Pak Ter rada cepet dicepetke berarti aku kudu melu cepet. Jadi kita harus saling mendengarkan, saling menyesuaikan diri. Nah, ngeten niku. Ora ono sing aku kudu paling seru, liyane kudu luweh lirih, nggak bisa begitu. Mat-matan. Nah, itu kan yang bermain rasa. Mboten saged kita nangenaken menapa ingkang dados pikajeng kita. Karawitan itu melatih kita semua. Ingkang damel kula rangkung remen melih awet wonten para kaneman ingkang ugi nderek gamel. Ada Mbak Monica. Mbak Monica mana ini? Ada ya? Abang-abang. Loh, pundi? Oh, ada Mbak Cindy, ada siapa lagi? Semoga nanti semakin banyak anak muda yang berlatih. Nggih, Bu Retno nggih, Tesih Timur. Mila Bapak Ibu ingkang kinasih, wilujeng tanggap warsa ingkang kaping 12 dhateng Brait Ageng Paguyuban Karawitan Ngesti Luhur GKJ Pekalongan lan kula nyuwun supados Bapak Ibu tansah semangat anggenipun geladen lan mboten namung geladen terus nggih, tapi nggih sesekali menapa ngisi wonten ing pangibadah. Awit lumantar ungeling musik kekidungan karawitan menika manah kita, rasa kita menika badhe dipun asah. Lan kali makaten kita saged dados tiyang ingkang anggenipun gesang menika emosinya lebih stabil, ora gerusa-gerusu dan bisa lebih bahagia. Amin. Amin. Gusti berkahi. Kita tenggo rumiyin adan Isa nggih. Nah, saat sampun menika kita ndedonga sareng-sareng. Bapak Ibu lan sederek sumangga sowan Gusti ing pandonga kula dherekaken. Gusti Allah ingkang Maha Mirah, matur nuwun dhumateng Gusti awit lumantar sabda pangandika Paduka kawula sami sinau kados pundi Paduka tansah berkahi kawula lan lumantar ungeling kekidungan karawitan instrumen musik karawitan gamelan kawula ugi saged sami memuji lan ngluhuraken asmanipun Gusti. Mirugan kawula ndedonga tumrap Paguyuban Karawitan Ngesti Luhur GKJ Pekalongan ingkang sampun mahargya tanggap warsa ingkang kaping 12 menika dhumateng Gusti. Kawula pitados bilih Gusti tansah ngreksa lan ngrimati lumampahing paguyuban karawitan menika satemah tansah saayek saeka kapti anggenipun gegeladen, anggenipun nyatunggil memuji lan ngluhuraken asmanipun Gusti. Kawula pitados bilih lumantar kekidungan gamelan menika karawitan menika Gusti ingkang tansah kamulyakaken wonten ing gesang kawula. Kawula ndongaaken kalau sami ingkang sami nyengkuyung paguyuban karawitan menika mugi Gusti ingkang tansah paring berkah lan kasagedan supados kawula tansah misungssungaken gesang kawula sawetahipun tumuju ing kamulyaning Gusti kemawon. Kali mekaten batin kawula tansah kagladi, rasa kawula tansah kagladi dados tiyang ingkang tansah tumuju ing tentrem rahayu peparingipun Gusti. Gusti Allah ingkang mamirah mekaten ingkang dados pamatur nuwun lan ugi panyuwunan kawula lan sedaya menika kawula pasrahaken wonten ing asta Paduka ingkang kebaksih kamirahan. Mugi Gusti ingkang tansah ngreksa ingkang tansah nuntun lumampahing paguyuban karawitan Ngesti Luhur GKJ Pekalongan. Mekaten doa Allah kawula ndedonga wonten ing asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Adicara salajengipun inggih menika sambutan
kalajengaken pemotongan tumpeng ingkang badhe kasarira dening Bapak Prihartono. Sumangga. Bapak Ibu ingkang kinasih wonten patunggalipun Sang Kristus, puji lan panuwun syukur kunjuk dumateng Gusti kita Yesus Kristus ingkang sampun paring berkah panuntun saha pangayoman dumateng kita sedaya. Satemai wekdal dalu menika kita sami saged sarengan makempal ingkang saperlu inggih menika ngawontenaken pengetan tanggap warsa paguyuban krawitan ngesti luhur ingkang kaping 12 ingkang kita wontenaken ing dalu menika. Para bapak saha ibu ingkang kinasih, kawula ingkang dipun patah dening panjenenganipun Bapak Sujud ingkang pinangka ketua paguyuban estunipun ingkang kedahipun maringi sambutan menika Pak Sujud. Ning Pak Sujud mitadosaken dumateng kawula mbok bilih kawula dipun wawas ingkang dipun anggap sepuh atau yang dituakan pada paguyuban krawitan ngesti luhur. Pramila sak saged-saged kawula nggih badhe matur dumateng para bapak ibu sedaya lan mbok bilih wonten kirang langkungipun sakderipun nyuwun gunging samudra pangaksami. Para bapak ibu ingkang kinasih, langkung rumiyin kawula ngaturaken panuwun dumateng Bapak Pendeta Dwi Arga Mursita ingkang sampun kepareng paring renungan ingkang sangsaya mecut dumateng kawula sedaya anggota paguyuban krawitan ngesti luhur supados anggen kawula ngawontenaken kegiatan ingkang sedaya menika kagem kamulyanipun Gusti menika inggih langkung semangat, langkung kompak lan sedaya menika inggih namung kagem kaluhuranipun asmanipun Gusti. Lan kawula nyaturaken panuwun dumateng para bapak ibu undangan ingkang sampun kersa ngrawuhi wonten ing acara menika. Inggih menika dumateng Bapak Majelis Harian, dumateng para bapak ibu mantan anggota paguyuban ingkang sampun boten aktif menika kita aturi rawuh Bu Jarot, Bu Andreas, Bu Kardi lan ugi sanes-sanesipun Bu Rarjo boten ketinggal nggih. Niki. Ugi matur nuwun dumateng brayat para warganing anggota paguyuban ingkang ugi sampun kersa rawuh wonten ing acara menika. Lan sedaya menika awit panyengkuyung dening brayat kita sedaya anggota paguyuban saged kawontenaken kegiatan kados dene ingkang sampun kita tindakaken. Para bapak ibu ingkang kinasih, kawula ingkang dipun patah supados menyampaikan uraian singkat riwayat berdirinya paguyuban krawitan dan juga perkembangannya sampai saat ini. Amprih anggen kula matur rancak badhe kula teraken mawi basa Indonesia. Lan saderepun kalih ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng tim multimedia GKJ Pekalongan, Pak Triatmo, Mas Kuncoro CS ingkang sampun biyantu lan ugi kerjasama ingkang sae dumateng paguyuban krawitan saengga saben-saben paguyuban krawitan menika pentas dipun syuting lan kala wau gambaripun inggih sampun saged kita tingali sesarengan. Matur nuwun sanget dumateng tim multimedia. Bapak Ibu, perkenankanlah saya menyampaikan agar lancar dengan bahasa Indonesia dan nanti sedikit akan saya baca supaya tidak istilahnya ngalor ngidul, nanti malah tidak fokus dan waktunya mungkin juga kurang efisien. Mohon maaf. Bapak Ibu yang kami hormati, ada 4 hal yang akan kami sampaikan, yaitu yang pertama adalah riwayat berdirinya paguyuban krawitan, yang kedua adalah perjalanan paguyuban krawitan ngesti luhur, yang ketiga pasang surut kegiatan paguyuban, dan yang keempat adalah era baru kegiatan paguyuban ngesti luhur GKJ Pekalongan.
Baiklah, maka kita akan awali dengan riwayat berdirinya Paguyuban Karawitan Ngesti Luhur. Riwayat berdirinya Paguyuban Karawitan ini tertera pada pendahuluan anggaran dasar dan anggaran rumah tangga Paguyuban, yang itu menjadi penting untuk kita ingat, karena dengan adanya ADRT itu kita akhirnya juga ingat akan kapan lahirnya Paguyuban. Sebab kalau hanya terbatas ingatan manusia itu kita mudah lupa. Seperti kemarin juga kami mengira bahwa ulang tahun Paguyuban itu pada bulan Agustus. Ternyata setelah kita buka ADRT dan juga Pak Susun melihat yang benar adalah bulan Juli, dan tepatnya tanggal 19 Juli tahun 2000. Bapak Ibu, di dalam ADART itu juga tercantum dasar-dasar Paguyuban, yaitu adalah kesehatian, kesetiaan, tanggung jawab, tenggang rasa, dan koreksi diri. Adapun nilai-nilai yang akan dicapai yaitu adalah kemuliaan nama Tuhan dan persekutuan. Adapun visi Paguyuban yaitu adalah seni kerawitan sebagai sarana kemuliaan nama Tuhan. Misi Paguyuban yaitu adalah memuliakan nama Tuhan, bersaksi dan melayani melalui media seni karawitan. Itulah Bapak Ibu sekalian, saya tidak perlu menjelaskan bagaimana dasar-dasar dan juga visi misi itu dan sebagainya, karena semuanya itu sebenarnya pada hakikatnya sudah kita laksanakan dalam kita melaksanakan kegiatan Paguyuban Karawitan tersebut. Karena ADART ini dirumuskan itu berdasarkan apa-apa yang sudah dilaksanakan oleh Paguyuban pada waktu itu, dan yang selanjutnya menjadi dasar serta pedoman untuk melaksanakan kegiatan selanjutnya. Karena pada ADRT itu sendiri itu baru disusun dan disahkan tanggal 27 Mei tahun 2011. Jadi setelah Paguyuban itu kurang lebih hampir 1 tahun itu baru disusun ADART. Nah, ini penting Bapak Ibu, ADART itu di samping sebagai dasar-dasar di dalam kita melaksanakan kegiatan dan juga apa-apa yang akan kita capai, juga pada suatu saat itu diperlukan, misalnya pada waktu itu kita akan mengajukan permohonan bantuan kepada pemerintah daerah, yaitu harus dilampirkan ADART. Sehingga apabila nanti mungkin pengurus yang baru, Pak Sujud akan mohon bantuan kepada pemerintah daerah, ini kita sudah punya ADART. Selanjutnya mengenai riwayat berdirinya Paguyuban, yaitu adalah terinspirasi pada pelaksanaan Paskah Adiyuswa Sinode GKJ yang diselenggarakan di Purwokerto pada tanggal 27 Mei tahun 2010, di mana pada perayaan tersebut itu tamu-tamu yang kebanyakan adalah memang juga orang Jawa karena dari GKJ, itu disuguhi gending-gending sebelum acara itu dimulai. Demikian juga pada waktu pelaksanaan ibadah juga diiringi dengan gamelan. Itulah kemudian yang mendorong kepada kami pada waktu itu yang mempunyai gagasan, apakah kira-kira GKJ Pekalongan itu juga bisa mempunyai perkumpulan karawitan seperti yang disajikan pada waktu perayaan Adiyuswa di Purwokerto tersebut. Sehingga kami rasa-rasan dengan teman-teman, antara lain adalah Bapak Andreas Sirono, Ibu Jarot Widodo, dan teman-teman yang lain, Pak Sujud, Bu Yati, Pak Agus, Bu Agus, Bu Darman, dan juga teman-teman yang lain pada waktu yang kita undang untuk mengadakan pertemuan yang akhirnya disepakati pada rapat yang dilaksanakan pada tanggal 19 Juli 2010 telah disepakati untuk
membentuk suatu perkumpulan, yang perkumpulan itu diberi nama Paguyuban Kerawitan Ngesti Luhur GKJ Pekalongan. Dengan susunan pengurus, yaitu saya sendiri, Pak Prihartono sebagai Ketua 1, Ketua 2 Bapak Andreas Riono, Sekretaris Bapak Agus Priyohandoko, dan Bendara Ibu Supraptin Jarot Widodo. Adapun motivasi kita membentuk perkumpulan kerawitan itu adalah kita untuk ikut nguri-nguri budaya adiluhung warisan nenek moyang kita, yaitu seni kerawitan. Jadi dengan kita mengadakan kegiatan kerawitan, di samping kita juga mempunyai tujuan yang mulia melaksanakan visi misi tadi, itu juga sekaligus kita ikut melestarikan budaya warisan leluhur kita, yaitu dalam kegiatan seni kerawitan. Kemudian Bapak Ibu sekalian, dalam pelaksanaan kegiatan itu kita selalu didukung oleh Majelis GKJ Pekalongan, baik itu dalam kegiatan operasional latihan itu ada subsidi dari APBG, tiap tahunnya itu ada bantuan untuk penyelenggaraan kegiatan, dan juga dalam pengadaan sarana prasarana. Pada waktu itu kita setelah membentuk perkumpulan kelompok kerawitan ini, gamelan kita belum punya, tapi langsung ada gamelan yang bisa kita gunakan karena jasa beliau almarhum Bapak Andreas Riono. Betul Pak Andreas ya? Kita belum bisa beli gamelan tapi sudah dipinjami, sehingga kita sudah bisa latihan di gereja. Kemudian secara bertahap melalui APBG, gamelan yang sudah kita pinjam itu dibeli oleh gereja. Pembelian gamelan juga bertahap, karena pada waktu itu kita akan punya kerja tadi yang sudah disinggung juga oleh Pak Argo, yaitu dalam acara penabisan pendeta Bapak Dwi Argo Mursito. Kita mencoba untuk melatih lagu-lagu kidung-kidung dengan gamelan yang biasa itu. Ternyata sampai posing itu tidak ketemu. Jadi not-not kidung itu kita tabur dengan gamelan biasa tidak akan bisa gatuk ya. Akhirnya kita punya gagasan, kita buat gamelan yang nadanya adalah do re mi fa sol. Gamelan campur sari yang kita buat adalah demung, saron, dan saron cacah. Sehingga tadi Pak Argo juga sudah menyampaikan pada acara kebaktian khusus penabisan pendeta itu kita bisa mengiringi acara dengan gamelan komplit, pra acara kebaktian, prosesi dan lain sebagainya, dan kebaktiannya kita iringi dengan gamelan campur sari, juga dioplos digabung dengan orjen. Itulah riwayatnya Bapak Ibu. Dan juga untuk pembelian gamelan selanjutnya, kalau pada waktu itu kita baru punya gamelan pelok, akhirnya kita juga berupaya untuk supaya punya gamelan slendro. Itu juga pengadaannya dibiayai dengan APBG, dan sebagian kita mohon bantuan dana dari pemerintah daerah, yang kita juga dibantu kelancarannya oleh Bapak Agus Jati Waluyo, yang beliau adalah orang Pemda, sehingga kita bisa minta bantuan dengan lancar. Itulah Bapak Ibu mengenai pelaksanaan kegiatan. Yang kedua, bagian yang kedua adalah perjalanan Paguyuban Ngesti Luhur. Setelah berdiri pada tahun 2010, banyak kegiatan-kegiatan yang dilaksanakan oleh Paguyuban. Antara lain yaitu yang pertama adalah mengisi puji-pujian pada kebaktian Hari Besar Kristen, Paskah, Natal, ya seperti yang kemarin yang sudah kita laksanakan adalah kenaikan Tuhan Yesus, Hari Raya Pentakosta dan lain sebagainya. Yang kedua adalah mengiringi gending-gending dan pujian yang tadi sudah kami sebutkan, yaitu pada kebaktian khusus penabisan pendeta Bapak Dwi Argo Mursito tanggal 24 Maret tahun 2011. Betul Pak Argo ya, 24 Maret ya, 2011. Yang ketiga mengiringi gending-gending pada pentas perayaan Natal gereja. Pada waktu itu
ya kita mengiringi pentas wayang wong atau ketoprak itu yang disutradari oleh Pak Widono dan juga Mas Kuncoro dan lain sebagainya. Kemudian juga pentas pada acara resepsi pernikahan di gedung dan juga pada acara pemberkatan nikah di gereja, prosesi dan lain sebagainya yang pada waktu itu kita juga sudah laksanakan. Saya ingat persis pada waktu kita pentas di luar itu yang pertama kali adalah Bu Gunardi yang punya kerja, punya gawe di gedung Karesidenan. Itu kita pentas di gedung yang pertama. Kemudian yang lainnya juga Pak Sujud, Bu Sujud yang mantu, bahkan kita dibuatkan seragam batik. Pak Lukas, Bapak dan Ibu almarhum Pak Markus juga pernah mengundang kita dan lain sebagainya. Dan yang terakhir yaitu adalah acara pernikahan yang bukan warga gereja, tapi juga mengundang kita, yaitu di STM Pembangunan Bapak Suratno namanya. Betul Bu Yati ya? Itu mantan orang tua murid SD Masai yang dinikahkan adalah mantan murid kami. Itu pada pertengahan bulan Mei tahun 2015. Saya ingat betul karena itu adalah merupakan pentas yang terakhir Paguyuban Karawitan Ngesti Luhur. Setelah itu, ya nanti berikutnya adalah pasang surut kegiatan ini. Kemudian Bapak Ibu yang kami hormati, kegiatan yang lain yaitu adalah mengisi puji-pujian pada perayaan Natal GWKP. Itu kalau tidak salah 2 kali, yang pertama di atrium dan yang kedua adalah di gedung Sosietet itu. Sehingga dengan demikian maka Paguyuban Karawitan juga sudah melaksanakan misinya memuliakan nama Tuhan, mengisi pada waktu acara-acara kebaktian di gereja, dan juga bersaksi kalau kita pentas di luar itu membawa nama GKJ, itu kita bersaksi, dan juga melayani kalau Bapak Ibu punya kerja, punya hajat menikahkan putra-putrinya, mengundang kita juga melayani, tidak ada imbalan untuk yang anggota, tapi mungkin biaya tetap dikeluarkan untuk sewa gamelan ataupun mungkin tenaga yang dari luar, itu ya tetap kita memberikan transport. Itulah Bapak Ibu sekalian. Kemudian yang ketiga, pasang surut kegiatan paguyuban. Nah ini mulai pertengahan tahun 2015 kegiatan paguyuban sudah mulai tidak aktif lagi karena ada anggota yang sakit-sakitan dan bahkan ada anggota yang sudah dipanggil Tuhan. Nah ini kalau saya bercerita itu ceritanya juga panjang sekali karena menyangkut diri saya sendiri dan juga yang sudah dipanggil Tuhan, teman kita terkasih almarhum Bapak Andreas Riono, dan puji Tuhan sekarang Bu Andreas juga sudah move on, sudah tegar. Pak Andreas yang sudah damai di pangkuan Allah Bapa di surga, sekarang Bu Andreas sudah semangat aktif di kegiatan Adiuswo dan juga aktif kegiatan yang lain. Saya sendiri Bapak Ibu, kami juga sangat-sangat bersyukur kepada Tuhan atas berkat dan karunia-Nya, mukjizat Tuhan. Saya sendiri merasakan juga hanya karena berkat Tuhan, mukjizat Tuhan, berangsur-angsur saya pulih kesehatannya, saya diberikan kekuatan, saya diberikan panjang umur, sehingga kami bersama-sama Bapak Ibu dapat melaksanakan kegiatan kerawitan. Itu adalah semata-mata kemurahan Tuhan, dan semoga kita semuanya selanjutnya senantiasa diberikan kekuatan dan kesehatan dari Tuhan, sehingga kita dapat bersama-sama melaksanakan kegiatan seni kerawitan untuk memuliakan nama Tuhan. Amin Bapak Ibu. Ya, terima kasih. Untuk selanjutnya, kegiatan kerawitan itu baru dimulai lagi itu pada mungkin pertengahan tahun 2018, yang pada waktu itu saya sendiri memberikan ya semacam mandat atau ya katakanlah minta tolong pada Pak Sujud, Bu Sujud, Pak Agus, Bu Agus, agar supaya kegiatan kerawitan ini dilanjutkan. Teman-teman yang masih ada dihimpun kembali, dikumpulkan, dan juga mengajak teman-teman yang baru agar kegiatan kerawitan dapat
tetap berlangsung. Dan kalau tidak salah pada tahun 2018 akhir ini berkat kepemimpinan Bu Agus ini yang punya inisiatif, Karawitan juga tampil kalau tidak salah pada perayaan Natal. Betul Pak Agus ya? Natal tahun 2018 itu tampil memberikan mengisi acara. Dan berikutnya karena tersusul dengan adanya Covid, maka kegiatan Karawitan macet lagi, berhenti lagi. Nah ini kita masuk pada yang keempat, yang terakhir, yaitu era baru kegiatan paguyuban Karawitan. Baru setelah Covid ini mereda Bapak Ibu, kalau tidak salah mungkin sekitar bulan April tahun 2022, ini kita WA-an lewat angkringan, Bu Agus, juga Pak Sujud, Bu Yati, dan teman-teman mengajak supaya Karawitan ini bisa kita aktifkan kembali. Nah puji Tuhan, mulai bulan April itu kalau tidak salah Pak Sujud ya, kegiatan Karawitan bisa kita mulai lagi. Dan juga kita bersyukur anggota-anggota yang baru banyak yang dari kaum muda, tadi sudah disebut oleh Pak Argo, ada keponakan kami Monik, Mbak Cindy, dan juga yang lain-lainnya. Mudah-mudahan kegiatan Karawitan tetap giat untuk selanjutnya. Dan juga sekali lagi kami mengucapkan terima kasih kepada tim multimedia. Mengapa kami memberikan sebutan era baru kegiatan paguyuban Karawitan? Ini yang ditandai setelah kita pentas atau kita tampil itu sudah bisa disorting oleh tim multimedia seperti yang tadi kami saksikan, sehingga itulah yang kami sebut dengan era baru. Dan mudah-mudahan hal ini yang makin menambah semangat kepada kita semuanya untuk giat berlatih. Dan suatu saat apabila nanti kita mempelajari lagu-lagu itu sudah bisa dikuasai, nanti juga tim multimedia bersedia walaupun tidak tampil pada acara-acara tertentu, tapi juga bisa disorting untuk nanti direkam pada YouTube. Itu adalah dari tim multimedia melalui Mas Kuncoro yang menyampaikan kepada kami. Demikianlah Bapak Ibu sekalian, hal-hal yang dapat kami sampaikan. Apabila mungkin ada yang kurang pas atau yang salah mohon dikoreksi, dan apabila ada kesalahan kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sekian yang dapat kami sampaikan. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih. Tuhan memberkati kita semuanya. Amin. Kasuwun Pak Pendito. Selamat panjang umur kami ucapkan. Selamat panjang umur kita akan doakan. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Mekaten adicara pengetan pahargyan pengetan tanggap warsa ingkang kaping 12 paguyuban Ngesti Luhur Gereja Kristen Jawi Pekalongan sampun purna. Sakderengipun kita sami bibaran, sumangga kita sami nyuwun pangantinipun Gusti, mugi salajengipun kita dipun kanthi wonten ing gesang kawula piyambak-piyambak. Pandonga pungkasan
kasarira dening Bapak Agus Priyo Handoko. Kalajengaken samangke pandonga dhahar. Bapak Ibu ingkang kinasih, saderengipun kita lajengaken samangke nabuh gamelan, sumangga kita tutup rumiyin adicara menika kanthi pandonga kawula dherekaken. Duyuwah Allah Rama kawula ingkang wonten ing swarga, kepareng kawula marek malih wonten ing ngarsa paduka, ngaturaken ageng panuwun Du Gusti, paduka sampun nganti anggen kawula sami wontenaken adicara tanggap warsa ngesti luhur menika. Saking wiwitan ngantos dumugi ing pungkasan punika kanthi kawilujengan. Du Gusti mbok bilih anggen kawula sami ngrayakaken menika wonten kekiranganipun, kawula nyuwun agunging sih pangapunten. Du Gusti kawula saderengipun badhe sami nabuh gamelan ing ngajeng kawula sampun paduka cawisaken makman. Gusti kersa berkahi saengga kawula saged nedha makman menika kangge kekiyataning badan kawula. Para sedherek ingkang dereng nampi kados dene kawula wonten ing mriki, Gusti kersa berkahi setunggalipun. Mekaten Gusti panyuwun lan pasambat kawula suwun wonten ing asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Semoga Bapak Ibu ngrahapi daharan ingkang wonten nika pelandang sampun siap bengkeng. Mekaten adicara salajengipun panjenengan ngrahapi ngedhapi daharan ingkang sampun kacawisaken dipun aturi wekdal namung gangsal 11 menit. Nggih. Namung gangsal 11 menit. Pramila monggo dipun sekecakaken salajengipun mangke badhe kalajengaken pagelaran gending-gending Jawi. Matur nuwun, Gusti berkahi. Amin.